Apa? Pedro ning. Iki apa? Karepmu Tak gowo ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti. bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sopo? Cerewet. Tak pateni. Lho lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Gorawati. Sing kandha sapa? Lho tak kira sampeyan iki mbelani kula. Senengane kok ndur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok ki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ilmu kaya ngono mau sapa? Duno bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Ya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu ayuning bawana babar kamu. Iya. Wah. Ndara jan aku ning guyu rebel. Kok isa-isane nglakoni. Bawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane bekal dono kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis, kowe aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi meng